ngejapi jenengan lho Pak De. Begitu kobil tuh enten serampat langsung jenengan. Maksudnya piye ngejapi Pak De Gareng? Piyambake sing ngejapi kula. Piye kata-katane nek aku iso dijapi karo Pak De Gareng. Kok ijab karo aku iki? Karo ngejak bondo yuda karo aku ngono. Mboten iki kesalahan kata perlu diralat perlu. Omongane ra enak saiki. Paten ki bursa iki Burhan kok bursa. Ning sajak iki wong telu sepel nggih Mbak Tatin nggih. Sepel iki sajak. Ah sepel ora tau ngejaki percuma. Iki ora ditemokke panitia Desa Sumber Rejo kene ra mungkin nek kepethuk. Sendang Rejo. Lah ya Sendang Rejo ki sumbere rezeki piyayi kene. Nyat nyono. Nyaten cara nggonku ana, nyat pingin. Nyat ki nyat kertu. Wiyat. Oh, ya. Wah, kulino keplek. Lah niku mau bodolane mau. Mancing wong iki gampang. Kulino weruh kok ya. Ya ora bandar kuwi kok. Diteruske yuk sayang. Nggih. Panas udan nggih? Panas banget iki. Panas. Sepiro tanadane aku ki malah dadi lho. Pak Den Dimon. Jenenge sapa iki? Pak De Cahyo. Wah, ora dalan to. Panas. Udan. Agem parian mboten Mas Delang. Nggih, mawi parian. Nah niki Mbak Swarawati kersane nderek parian, Mbak Tati. Ayo. Ayo, mek nyepake parian. Neng kene iku ora nonton wayang, nyambut gawe. Yo saking pojok. Ayo parian Bu. Sinambi nepangaken Pak De Gareng. Neng kene mung anu sing parian sing sik. Lah nggih. Ayo. Desane Sendang Rejo. Sendang Rejo. Ayo. Ndongake. Ayo, wis urut iki. Sekian ngendi Mas Delang? Pojok mawon saking pojok. Ah, men Mbak Devi. Wah. Nggih, dipun tepangaken riyin. Wis iki ngene iki angger dadakan seneng. Wis to, dasawis maile nek kepethuk ngono. Ayo sayang. Aku bejo ketemu Pak Gareng. Terus Pak Dalang sik. Muga-muga masyarakat Sendang Rejo keparingan langgeng. Rek kok enggeng. Sik. Angel yo. Mbak Tatin. Apa? Pariamu mau piye? Pariamu piye? Ya mbah kula pokoke waton nekat kok. Waton nekat. Aku bejo. Heeh. Kepethuk Pak Gareng. Muga-muga masyarakat Sendang Rejo uripe saya mentereng. Ana sing kleru ana sing kurang. Aku bejo ketemu Pak Gareng Sumar Bagyo. Lah niki dadi niki. Terus jajal apa? Muga-muga warga Sendang Rejo paringi bagya mulya. Pas nggih mboten. Sepel to Pak De. Pari ana kleru telek. Monggo Mbak sinten Mbak Devi. Mbak Devi. Sugeng dalu. Nggih wilih jengdal. Apa kok kaget? Ngapa ta? Kaya prewangan kono e. Maksudnya piye? Suarane iso ngeter. Ya kan nganun dewe-dewe ya. Mbak Devi ya namanya. Mbak Devi. Iya. Iya Nyong Devi. Nyong Dewi suka ngerti kok nyong-nyong iki. Nyong Devi. Nyong Devi. Oh, saka kulon Rika. Saka ngana. Ngana ngendi Banyumas ya. Oh, Banyumas. Iya, Rika omong kana ya. Ora Rika. Padha karo Nyong. Rika ki cah Semarang tanggaku. Oh, Semorong. Semarang. Rika ki cah Semarang kok. Lah iya, padha karo Nyong ya. Wah, iki mosok omongan karo wedok butuh terjemah iki. Ya ora apa-apa. Sing penting Rika lah bisa parikan. Ya, mandan-mandan kaya kowe lah. Hah? Mandan-mandan. Mandan-mandan ki opo? Mandan-mandan isi setitik-setitik kaya kowe. Setitik-setitik. Iya. Apa? Setitit